Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Dewa, saya sabar ya. Saben dino rasane ra karuan ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan mangan manggut lele rasane kok padha tempe opo kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku mbok yo sampun weh nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maco-co emanan paras bakosmu dape doro atimu Rungokno tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen kerasakan nuruti opo karepmu tapi ojo semalam ono dino liyane apa kau tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur sayaku bakal koyo najan kanane putra. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani saben dina. Cintaku mbok yo sampun weh nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maco-co emanan paras bagusmu ndak beda atimu. Rungokno tembangan manisku. Terus saya daftar sesto yen turun sakit nuruti opo karepmu tapi ojo sumela ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal koyo najan kahanane putra. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun ampun ana ngancani ning saben dina. Wonge dewek bae. Cintaku mbok yo sampun weh nesu kabeh iso rasah kudu nganggo maco-co emanan paras bagusmu ndak beda atimu. Rungokno tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten saestu yen Yen sakit nuruti opo karepmu tapi ojo sumelan ono dina liyane apa kata upayake mbah kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal koyo najan kahanane putra. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina. Aduh sayang ngapunten saestu
Tapi ojo sumelan ono tino liyane. Bakal tak upayake mbah kepiye carane. Restoku ora putel-putel sayangku Prabangkaku ya najan kahanane putra. Aku bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun ampun ono ngancanine saben dina. Bakal setia ora mungkin mendua. Matur suwun ampun ono ngancanine saben dina. Matur suwun. Sorry.